cerita senayang wayang iklan nggih alok malah ditongake lho iki sing ngapal-ngapal sing mugi-mugi nangkep kitane entuk kuwatan amin regine larang inci lek menyang nggih selamat amin mangkate selamat muli selamat kumpul-kumpul kali keluargane malih nasihat dan saya kemauan ki matur sebanuan sugeng pepanggihan kali keluarga besar ketoprak agung budaya ini jasa kita mbak aku kali ori rembang dia sesepuh bapak rapun widodo bagi bos muda ika talita makarya sinaren abi pro